Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inni adli ridha illahi ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudub jami'il maqam wal ghafir al-azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili. Wa ila hadratil mursyidina Abu Rabbir Rahina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina wa ustadina wa alimina wa walidina. Khususan Syekh Dar Tauhid Hasaniyah. Wa ila hadratis sahibatul kitab bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Ahmad Samarqand. Usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa matana bi asrarihi wa ta'alina min barakatihi fid-dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih radhiyallahu an. Tamamu husnil jiwari fi arba'ati asya'a. Awaluha ayyuwasiyahu bima indah. Wa thani alla yatma'a fima indah. Wa thalithu ayyamna'a adhahu anhu. Wa rabi'u ayyasbira ala adhahu. Tamamu husnil jiwari. Utai sempurnane bagusi tetanggan. Iku fi arba'ati asya'a tetep ing dalem papat pira-pira perkara. Awalha utai kawitane arba'ah iku ayu wasiyah yen bantu sapa wong sapa ahad hu ing jar bima kelawan perkara indah kang tetep ing dalem sandinge ahad. Wasani utai sing kedua iku Allah yatma. Yen ora arep-arep sapa ahad fima ing dalem perkara indah kang tetep ing dalem sandinge jar. Wasalisu utai sing kaping 3 iku ayyamna. Yen to nyegah sapa ahad adahu ing nglarani jar anhu sangka jar. Warabi utai sing kaping 4 iku ayas pira yen to sabar sapa ahad ala adahu ing atase nglarani jar. Ini cek pembahasan tentang hak-hak tetanggan. Hak-hak tangga sing wajib dipenuhi seseorang. Iki dawuhe al-faqih musannif beliau dawuh tamamu husnil jiwari fi arba'ati asya'a. Jadi sempurnane baguse tetanggan iku ana ing perkara papat. Jadi enek 4 hal sing iso menjadikan hubungan karo tangga iku apik. Apik ora sekedar apik-apik biasa, melainkan dianggap sempurna lah. Hubungan baik dengan tetangga dianggap sempurna ketika memenuhi 4 hal ini. Yang pertama, awal wa aywasiyahu bima indah. Bantu kanthi apa kang ana. Jadi misal enek tangga, dene misal kebutuhan sehari-hari ini kurang atau enek
peristiwa dikai cobaan kali Gusti Allah. Awak dhewe yo sebagai tanggane kudu gelem bantu. Bantune kene ora dalam artian kudu dhuwit ora. Melainkan sing penting iso ngekeki ketenangan ning tetangga. Iso ngekeki keringanan beban. Jadi bebannya ora kaboten. Mbah iku dengan cara awak dhewe njenguk misal nek tanggane duwe musibah misal. Utawa syukur-syukur nek gelem berbagi harta gak apa-apa. Jadi intine aywasiu bima indah. Ning kene adalah awak dhewe iso meringankan beban tangga dengan cara apapun. Yang penting sesuai syariat lah. Terus yang kedua, wasani allayat ma'a fi ma'indah. Ojo nganti kepemilikan barangnya tangga. Maksudnya ojo sampai awak dhewe ngene. Allah yatma'a bima indah. Misal enek tangga duwe entuk nikmat Gusti Allah. Nikmat sama Gusti Allah tuku motor misal. Iku awak dhewe ya kudu melok seneng meskipun awak dhewe gak tuku motor. Meskipun awak dhewe ora entuk rezeki iku, nek tanggane awak dhewe entuk rezeki sama Gusti Allah ya awak dhewe kudu melok seneng. Aja sampe enek rasa dengki ning wong iku. Aja sampe duwe unek-unek elek ning tangga. Jadi intinya ketika seorang tetangga ndekne entuk nikmat sama Gusti Allah. Intine duwe kepemilikan apa ngono. Iku ya awak dhewe kudu melok bahagia, kudu melok bersyukur. Aja sampe ndongakno elek utawa nyosotno misal. Aja sampe iri atau dengki karo iku. Nek iri apik gak apa. Tapi masalahnya akeh wong saiki iku irine iri elek. Malah seakan-akan ndongakno ben kenikmatan tetanggane ilang. Iku akeh-akehane ngono. Jadi kudu iso njaga ati balik. Wasalisu sing ketelu iki ayyamna adahu anhu. Aja nganti gawe gelo maring tangga. Jadi tanggane awak dhewe iku ya kudu iso rukun karo tangga, kudu iso nyenengno tangga. Aja sampe tangga-tanggane awak dhewe iku merasa gak nyaman karo keberadaane awak dhewe. Aja sampe tangga-tanggane awak dhewe ngrasa intine kehidupan sehari-harine gak penak perkara awak dhewe. Sampe ngono. Jadi awak dhewe kudu iso memposisikan diri sebagai menungso sing iso gawe nyaman tanggane. Baik iku dalam segi lisane awak dhewe, perilakune awak dhewe utawa intine semua hal, semua aspek lah. Terus yang kepapat, warabi'u ayyasbiru ala adahu. Sabar ngadepi pilorone tangga. Iki kok enek tangga nglarani awak dhewe. Ngina awak dhewe. Intine gawe gelo awak dhewe. Iku awak dhewe ya aja mbales ngina, aja mbales gawe gelo. Kudu iso sabar karo perilaku tangga. Jadi intine bab silaturahim iku adalah awak dhewe kudu iso bersikap baik karo tangga. Mbah iku tanggane bersikap elek ning awak dhewe apa ora, utawa bahkan bersikap apik ning awak dhewe ora. Intine gak usah ndelok tanggane awak dhewe apa ning awak dhewe, gak usah ndelok ngono. Sepenting awak dhewe berbuat baik ning tangga,
dene tangga iku mau berbuat elek utawa mbahas apik nek awake dhewe ya iku beda meneh. Jadi intine gak enek alasan kanggo awake dhewe berbuat elek ning tangga. Kudu awake dhewe ya berbuat apik terus ning tangga. Intine ngono. Babuz zajri an syarbil khamri wallahu an bisab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.